2032 Indonesia akan masuk sebagai top 10 10 besar dunia ekonominya. Percaya saya percaya, percaya itu Pak. iya. Sangat percaya. Karena apa? Pancasila sekarang dilirik mancanegara. Hmm. PDB nilai jual Indonesia yang paling besar sebenarnya di Pancasilanya. Iya, eh, ya di ya di Pancasila kan tatanannya. Ah. Terus akhirnya kan lewis ngetrap nih Pancasila komunikasinya sama luar sama Indonesia lah yo yo ora ya bener ngono ya lah Kalau nanti asal keterangan ora sangko no, di mati. Wong mati iki ora kaya sing diceritakno jurune kulit koyok dikupas kulite sisi-sisi gitu. Lah ngene ya Le, aku gak ngarani, enek saweneh, aneh gak ngarani agama sisi-sisine. Ah. Sing isine liyane selawat sing sing tak rungoni, Gur ngeden ngedeni, iki enek Le. Iku iki gole ana dhewe iki cara anune Mbahno ya. Nggih. Gurisine gur ngeden-ngedeni ngeden tok. Sak iki ngene. Kenek nggih kesimpulanemu. Dadi ne menungsa iki lek wani urip ya aja wedi mati. Wing cara Bali lek mungwe Mbah no ora sah ditenteni iki yakin teko Kebanyakan orang itu barang sing mesti lali sing mesti digoleki kan ngono kan? Nggih nggih. Citak pasti teko. Nah, mangkane sak dene Mbah No ki keluarga tinggal, bo anak apa bojo apa bapak utawa ibu jare tembunge alhamdulillah malah ngono jeli mboten sedek dak kenapa saiki ngene kuwi barang mesti ya ibarate wong kabeh tak ibaratkan ya ben jelas arisan okay. ya wong pirang-pirang kira-kira lek like kopyoane iki medhem kira-kira ngamuk um, <laughs> opo oh, enggak? Mboten ta, Pak. ni? Alhamdulillah, Lah iya, pinter ngene lho koyo ya. Dadine logika kabeh. Lek barang wis Nah, rata-rata. Ya rata-rata iki -rata. gak rata-rata Mbahno. Bi umum iki gak umum Mati-matian ngejar sesuatu yang tidak di bawah. Ndak sing diomone kan umum, lek Mbahno kan ora tak umum menul. Iyo umum ya arang-arang menih wis. Wis sing bungtekne sanan dhewe lho ya. Jadi kata-kata Mbahno iki ora tak umum, mangkane ayo diumumne ngono. Nggih bagian umumne jenengan kabeh iki. Berarti mboten sak weden nggak kali aja. halah oh, halah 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 alah. Nek ala, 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 ala. enane kan kowe digobloki masa gak kunu nggih. Lah iya. <laughs> aduh, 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 aduh. Iya gitu kok seprono sepre ini le kan sing wis Waduh, ngaji nih sundul langit. Roh kali jiwa nih, gue benten, benten banget roh oh. dengan jiwa, ah. jiwa ki raga ini jiwa. Ah. Lek roh itu ya miliknya. Hmm. Sang ya tunggal yes. tadi. Tapi ya ngene masalah omongan ki mau kan minturut versi ne dewe-dewe mm -hmm. gak kena disalah. Oke okay, oke. Okay. Nah terus kados terus tiang menawi eh okay. uh, <coughs> enten tiang kapundut. Heeh. Mm -hmm. Wonten oh, niku kula jenengan bercakap-cakap wonten nggih. Hmm. Nah tiang sing sampun kapundut niki nggih saged ngirengaken kula kalih jenengan, Mbah kok orang masuk akal pun tau ini dipun, dipun. ya akal-akalan akal-akalan malah ini leleh weh saya usah ini dibuktikan seandainya ada siksa kubur sekarang udah zaman canggih ya Kayak yeah. lubang oh. diisi desain yang tas baru anu di CCTV <laughs> ayo mari kita tonton bareng-bareng Alam, -bareng. <laughs> jangan canggih, saya ini Apa sing alate kapal perang sing nyusep berapa meter? Terpendam lumpur kena didelok. Mm -hmm. Lha gur cetek 2 meter gak kena didelok iki. Saiki zaman canggih li. Sampai di mana? Oh, inggih enek sumbering ngono ketoro canggih iki mm mau. -hmm. Wis nganti sateli ben hebat. CCTV ini cili, satelit aja Sekarang ini kalau ngeten ini harus mandi. Harus mandi hari ini. Untuk penyucian dirinya. Daba, berarti ini menurut Tiang Jawi, Tiang Gadah Dusun ini mungkin dilebetaken merokok kan mungkin ya? Aku lagi penyanyi ini. Cara lelana dhewe ya okay, okay, Le. Nggih, uh, nggih. Okay. Ngguyu ning nggo yen penak apa ora. Eh, <laughs> <laughs> nah, mm -hmm. niki pangapunten, sanget pangapunten sanget. Eh, uh, <coughs> kan mengken niku enten jembatan rambut di sebelah tujuh, Pak. Niku nek nguwot, nggih. Nek kepreset nggih mlebu nek mboten nggih lulus ten surga niku panjabaraning hakikate asline pripun? Menuju ke jalan benar tu ya jalane ala gegambarane kaya dene wong wot, mm -hmm. si itu, rambut di diporo pitu rambut tok angel poro pitu to le mm -hmm. jadi nuju di benar itu sulitnya begitu itu kuwi mm. pemaparane mbah no bilang mm -hmm. wong wut rambut pinoro pitu ya angel to Nah, ini tinem mlaku Allah itu tidak semudah itu. Gambarane anglee kaya sing mbok Paham misalnya Lepas panjenengan Misalnya nggih, yen panjenengan mawon, Mbah. Lah iya ojo no ronono. Engko malah koe like, ngomong liane, aku gak liwat kui. Okay. Oh, cocok. Uh, tiang nah. sesepu boten mudi, mudi, mudi kata-katae -kata kan mesti dianggep sesat, Dianggap kafir, Dianggap musriknya ini ku caranya ngedek nanti no lho Seperti sebutan terbawa anggapan omongan tiang libu nih lho pripun gampang-gampang percaya diri itu aja kuncinya ayo mbok saya lah aku ngomong percaya diri kuinduai versi ini ayo versi ngopo selain percaya diri tak tantang ayo udah itu kalau percaya diri ya aku harus sukses tapi percaya diri Mm, ini aja sing kalau kula kadang kada pikiran Kan mungkin iki akal-akalan juga pripun nggih. diweden orang kaya itu masuk surganya belakangan sendiri. Niku mung nyebabake tiyang males doyong niki nyambut gawe, Mbak. isine buku iki pirang-pirang. Saiki ya Le, anane swara iki eneke antaraning hono caraka. Jadi kuabeh mulai awal nganti akhir iki lek huruf iki kira-kira iso muni enggak? Boten tho. Lah iya kuwi. Sing sembel ana corakoso sinten, Pak? Wis yes, nilalah kersane ngalah yego gandake alam hmm. ngono kuwi mau. Wis tak rocene nang ngarep kae maut dhisik termasuk Jawa Dipa nggawa aksara Jawa kae. Terus aksara Cina, aksara Latin, aksara Arab. yang eh, kan benar. Kira-kira gak enak muni. Wis saiki nulis Gusti Allah ki lek ora aksara apa sing dingi nulis. Dulu-dulunya. Terus aku yang ngumut ngono kuwi terus piye lho lek ku tapi ya gak perlu ngumpul. Uh -huh. Semua ada tertata. Mbah. Sing nata sapa? Sang pencipta. geng nggih nggih. Kadang-kadang sinten kene Jawa Dipa Nusantara niki. Hmm. Pas wancine ulang Suro ngoten niku jenengan enten cara nopo biasanya Mesti lek like, tanggal si Cisuro, ah. wis duwe kesepakatan bah nongen ritualan. Ritualan. Suran. Oke. Okay. Okay. Yo ya, ritual tembung spirit tual okay. jadi orang jadi semangat harus semangat Hai itu tujuan awal jadi ini wong spiritual ini tujuan awal mosok aku harus kak mungkin ya. Spiritual tujuannya benar. Maneh kena apa kok di gaesi sasisura. Sasisura iki sasi kawitan lek molan awale tembung teka wetan. Dadine sura iki nggih etan. Lek nang dina jemuah etan, lek nang pasaran legi etan. Kuwi mbuh dhisik sing nata sapa nyatane lek dihubengne nggihitung-itung ya pas. asuro wani ya spiritual menuju benar yeah. lek mari suro sapar sapar jadi perjalanan ini sak paran Saparan paran jelas ya <laughs> terus bah lah lek mari sapar mulut mesti dadi omongan dianggap orang sesat kan ya uh, uh, uh. omongan omongan ya ne awal enek ne akhir mati lawal mati di samping perjalanan itu terus saya di norejep rejep itu kulit eh. Dadine perjalanan ada hasilnya, recep tukul. Tukulan mesti roh wowane lek sedina sakmene, rong dina sakmene, telung dina sakmene tembung ruwah. Pas karo rasa jatine basa. Terus engko hmm. berobaro sawal nang ngendi-ngendi. Lah -ngendi. terus selo iki omongane menungso mau le. ngomeng-ngomeng. Contoh saking ngomong Mbahna karo ngrokok ya ora tatapan karo guyu ora tatapan. Nah, selo. Lah selo ya kembali ke asal. Nebaki jagat O oh Akbar, besar. Wiwiwirane orang perjalanan juga mungkin dhisik mbah bae dhisik perjalanan iki ya ngono kuwi mau. Nganti wetan teka kawitan, ngalore loro-lopone ngulone lelono Dinan iki Mbahno perjalanane wis tak omongne Ngidul mentok tanpa winates ole-ole diwi. Wis. mesti mentok-mentok, lek mentok senenono sing angel-angel. Nggih. Ayo. Nek mbok terusne panggah aku. Jadi gak jarene aku yo gak karangan Enggak, ya yes, membuktikan. nih -hmm. -mm. yes, ini gue lo ke tiang tuh nggak dengan perkawis seperti dalam sekolah jowo terus sih. Lele kurung nih, toh kapan terjadinya? Nah, makanya ini. Nipu... Lah tujuan ini nih, kini lagi melumpuh biaya karpe. Lah, ini lo lihat. Masuk tiba, masuk tiba kulon. Enggak lagi sepodor ini, nyata nih. Eh, ini rame. Aksinya eh, apa? Nih saya ini ngebel. Eh, nih nih sih, sampai nara pengen nembah, no aku tekon di si Koyo po Jawa apa Arab? Aku kan ngono iki. Ben mulus yo le maksude yeah. Oh, kula Jawa, Mbah. Asli Jawa, le-lek Jawa yo rene. Oh. Uh, uh. Tapi lek Arab engko kecile, Mbah No ora tuntunan Arab. Kan ya padhane, Mbah. Niku sami ngebel. Walah wis banget. Sing ngarepe padha rene. Iki sing rene kan wong telung grup pisan, 13 wong telung grup. Sing teko Surabaya teko Tuka... ngeresek, terus teko malang. Mata ini ku nyontok-nyontoknya lama ini, Mata Ya, tata-tata ini ku inggarai, goro-goro samban Lah, anggar ini. Lah, nyapa? Kau ikut siapa yang duduk ini? Nganu merengahkan YouTube ini? Nganu suaranya mbahaya tentang YouTube? Ya, tenang, Mas. Pokoknya goro-goro Mas Hendra ini mbahaya di sotokan dinding. Tapi kini, seng tak pendem. termasuk mulai 2012 aku wis ngadai iki lho le plong nonton mbah ge beh jan enteng rasane tenan enteng iki kan ngene enteng iki nggih arepe umpama dhisik tak ini, aku yo gak wani nggih boleh cara anu kongkon kenteni titi wandi oh, lek wis teko wayahe ya wis kenapa kok harus nunggu 2021 boleh apa ajaran sedulur papat lima pancer kaitannya ya karo menegakkan Pancasila. Jadi Pancasila itu bisa tegak menungsani sing wis laku lakune sedulur papat limo pancer. Ya padha aku nantang para normal kae to. Rek liwat sedulur papat limo pancer sing ati kan ngono aku. Makanya Pancasila itu bisa sebagai kendaraan menuju <tuh> langgeng abadi bagi orang spiritual. Pancasila buatan main-main ya, nih Pak. Wong ini Prosesnya kalau mireng ini Enten mm -hmm. penelitian Ini saya yang sanjan ini ku, Menteri Pertahanan Malaysia 2032 Indonesia akan masuk sebagai top 10, 10 besar dunia ekonominya Percaya, saya percaya, percaya itu iya Sangat percaya Karena apa Pancasila sekarang dilirik mancanegara ini hmm. Berarti nilai jual Indonesia yang paling besar sebenarnya di Pancasila nya. iya e, ya di ya di Pancasila kan tatanannya. Ah. Terus akhirnya kan lewis netrap nih Pancasila komunikasinya sama luar sama Indonesia lah yo yo ora ora. Iya mm -hmm. Ye, bener mau lah. Iya iya iya. Nih gue kalau pertanyaan terakhir terakhir nih soalnya jangan sampun ketinggal keselan nih. Ya e, tidak bisa. <laughs> Saya ingin nih, Mbah Nong, orang ya, La iki bokte nangko nganti jam 3 bengi. Tekono terus. Tapi tak jamin. Sampai jam 3 bengi gak kira sampai ngantuk. Nggih, mm, Pak. Sarate ya gelem tekon sing penting. Mm. Tapi kurang termasuk ngeyelan ya, Pak. Enten mawon nggih. Ya mboh. Lah <laughs> La, aku gak gawe sing gawe sampean ngeyel, Mas, gaya aku. Heeh. Dene pokoke tekoe ngeyel sing ditekani ya ngeyel. Eh. ora orang ngarang aku kok. Nggih, hmm, Mbah, niku sing sae, Mbah. Hmm. Jenengan kan. Kenapa... Cek maksudnya, Mbahno iki mangkane sebagai tuntunan. Dadine hmm. lek ngomong iki dijelasne pisan. Oh, lek ngene iki logikane ngene iki, lek ngene iki ngene lho. Hmm. Kula berharap, Mbah, sekolah Jawi ini saged terwujud. E, mungkin engko saged bantu nopo, dipikir bareng-bareng kesamean nggih, Mbah. Ya saya ingin oh, mari, mari. nih, jadi kalau kita benar-benar mencintai tanah kelahiran, ya mari kita bersama-sama menjunjung tinggi martabat termasuk Indonesia, ya, buktiwi. Ya. Jangan sampai dikotori ini kan dianggap tanah terkotor se-Indonesia. Ya, ya bagi orang yang tidak paham lele kalau bagi orang yang mengerti waduh nangis asli ini mas tapi nangis mbah nogi jane bu ter, tapi ora kerungu kuping lian lele mbah jenengan kan termasuk sesepuh banyuwangi <tuh> Tiang ini kumpul sami wapal sandan kali panjenengan dan banyuwangi ini ki <tuh> sing sanjang. eh uh, teng Banyuwangi kok terkenal kalih santet Mbah. <tuh> iya kuwi jane wis ora jane. Sampeng kuna makunone iki dhisik ngono kuwi. Datine wong saba nang mancanegara kula Banyuangi ni wong, wong se sejatinya ora. Mboten Enggak, wis gak enak itu. Gak enak. Tapi santet ning ngoten niku nggih saestu entene Mbah. Enten, enten tapi ya. kalah e karo wong melek tiang nek melek terus mboten mempan mulai iso bali ngantem raine bisa dibuktikan mbah no ki sering disantet le yo kroso kraos kroso, kroso. piye lho yo diomongi <coughs> sarunge ngono ki sesuk kowe disantet ya aku ya siap-siap ya penake kan ngono kuwi mah namung melek mawon eleh-eleh lho le terus saiki dibalekne ora sab cara anu mumet-mumet lek mu mikir. Sing melek gak tahu turu ki sapa to? Ayo jawaban. Oh. Gusti Allah. Ya wis. Gusti Allah kok disantet. Ngono lho Le. Ngene iki masuk akal apa ora? Sangat logis. Ya ngono ae. Gusti Allah kok disantet. Ya. Ya. Pokoknya ditambahi melewetenge weruh ngenan uh, uradha haru rasare niku berarti tolak balake nggih mm, heeh nah ya malah nganti nganti digawani tok ngomong nindik ngenani keto hmm. tolake kuwi lek ora betah melek unekno hanyo ana cara kok dibolak-balik iki biye nganune ya wis metu apa rung iki donya donga piye ya lek ngarani jagad sak isine gitu kan nimbai urung tau anek aku ngrungokne donga sing nganti ngono kuwi kahanan ta sing tak wajale nggih nggih bae sing ngenani niku hah ben dirungokni wong cara kok balik di ana cara kok dibalik termasuk cara wong sing sejalo tentu momo lek kangge kuwi mangkane kenek diarani tolak balik. Namung hmm. namung diwaos mawon. Aja gurnamung buktekno. Oh. Ngono oh. lho. Yeah. Kuwi ngene lek diambel dari aksara kan kuat to. Iki omong nah. yeah. ta omongne Jawa kan kuat. Lah, liyenane kan tak omongi to. Manggane honacaraka karacanaha lawasada dadatasa wala nyaya dadapa padajaya iya yes, kok gini rini kenek kok gini rini Bistin, butin sing butin penting wis ngolak malik butan ingatan butan ngata bagama nyaya jodoh pa lawa sotodoh korotohanahum iya oh, yang ya kenek iwi kan no tak wolak walik pisang oh. dan dati nya warak pisang dati iya sing penting kan wis kodoh malik e, kabeh wis teneh